Ora sabar aku, paketku sing saka luar negeri arep teko. Tak pamerke kancaku. Jul, ayo lo mikir apa? Pasti mikir lanangan sih. Ada dari gue, Mbak Yuna mikir lanangan. Ora lo, aku lo mau mikir paketku sing arep teko saka luar negeri. Jian deh lo, kowe ra duwe to bare sing saka luar negeri. Ora ye, aku ate metu karo kancaku tuku mie sing lagi viral. Aku lho ora takon ye, isin aku. Apa isin mending bro daripada tuku barang sing tak perlu. Ya wis yo karepmu kono. Assalamualaikum Mbak, paket. Niki atas nama Mbak Yuna Alexa. Nggih, kula pian. Harganya 500. Paket Assalamualaikum Mbak Ika. Waalaikumsalam. Gimana ini? Ini Bu, enter rencana jenengan. Lah, sopo? Bisa. Halo Miss, piye kabare? Sri gak ketemu. Tapi alhamdulillah sehat, Mbak. Kenapa kok dengerin ngomong aku dengan Rene? Aku arep utang duit. Amarga bisnisku bangkrut. Dina lan dina urung ero masalah iki. Aku isane yo mung iso golek utangan rono rene. Sampean arep utang piro, Mbak? Duitku mau ana 2 juta. Duitku ya arep tak gawe mbangun omahku sendiri. Ora apa-apa. Wis nek kowe duwene mung sakmono tapi aku baleknane nek wis oleh telung sasi. Ya, Mbak, pokoknya sampean bayare ora telat, dicicil ya. Wis tak cicile yo sesuk ulat ngarep rene maneh. Ya wes aku mulai sik soalnya soalnya. Hati-hati yo, Miss. Bu. Assalamualaikum Dina. Waalaikumsalam. Nyeri bisa ambil buang tak maca. Amin ya Dir. Nah, ini bisa tanah. Dik kowe sanggup piro? Aku sangu 20.000. Oh alah. Bu, aku dolan. Yo hati-hati aja mulai awan-awan. Ya, Bu. Duh, Ibu arep ngomong. Nggih Bu, badan sanjang napa?
Ini nduk ibu bisnisnya ibu es bangkrut. Kayak kudu hemat-hemat. Golek kerjaan angel. Lho Bu, kok sakit bangkrut lan apa Bu? Ibu ketipu uang wis masalah iku gak usah dipikir. Oh, nggih Bu. Halo, Halo, assalamualaikum. salam. Ini kowe neng di Kamu nanya aku ning endi? terus awan kok urung mulai lo. Awas ae kowe mengko tekan omah. Iya, iya. Ya, ya wes hati-hati nang mulai wis awan. Iya. Aku boleh. Waalaikumsalam. Pun ya, ayo sumbangan bareng-bareng dan seru. Iya, Bu. Assalamualaikum Mbak Ika. Waalaikumsalam malam Miss. Masuk Miss. Aku harus bukan ini. Iya Miss, tapi aku isi duwe 200.000. Sudah. Iya, aku arep nagih utangmu wingi kae ning aku. Aku isin duwe 200.000. Piye to, Mbak? Wis perjanjiane jare 3 sasi. Aku iki yo butuh duite, Mbak, digawe nerusne lagi bangun omah, mburi. Sampeyan diapi-api kok malah nglunjak. Sepurane yo, Miss. Sompama tak bayar 200.000 sing piye? Lho aku rene wis sesuai omonganmu, Mbak. Jare 3 sasi yo wis, yo tak parani 3 wulan. Loh, Bu, ini ngapa Bu kok nangis? Pasti gara-gara kok SMP sibuk nangis. Nyapa kok pada nyalakno aku kabeh? Saya ini ibumu ora nepati omongane. Yo ora nepati omongan piye maksudmu, Miss? Aja ngomong sak penake dhewe kowe tentang ibuku. Ya nek gak percaya takon ibumu dhewe. Ini ngapa Bu jenengan boten nepati ibu apa? Ngene nduk, ibu utang ning Miss iki 2 juta, Ibu. Ngomong nek arep balekake utange ora niki. Ibu utang ke bulan 6. Jadi nane dari bayar sekolah Dina. Lah bisnisnya ibu kepiye? Lho iya, ibu baru ngomong lek bisnisnya ibu bangkrut. Sepurane ya Bu, aku ono ngrepoti sampean. Ora apa-apa, nduk iki wis kewajiban ibu. Bu, kula lek Ramadan iki kan jenenge lulus. Kula tak pados kerjaan ya damel lunasi utang ibu lan bayar sekolah Dina. Kowe arep kerja nang ndi? Golek kerjaan saiki angel. Nggih Bu, menawi dereng upados mboten pareng sambat, menawi sambat sami wawon kados tiyang lemah. Ya wis nduk sak karepmu wae. Dongakno kerjane lancar. Nggih Bu. Terus piye iki Mbak Ida? Sesasing kas Miss, tak bayar sisa dina. Terus piye iki utang Mbak Ida? Sesasing kas Mbak. Oke, aku saulan kas rene. Durung ana awas kowe ya. Lah mulai kono wis sore. Ya bar iki aku mulai, ya wis tak mulai. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
panggilan saka pabrik. Tapi niku pabrike kerjaan ten luar kota. Alhamdulillah, Mbak. Kados pundi Bu Aksan apa boten? Ora apa-apa, Nduk, tapi aja lali ngabari. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Bu, kula benjing badhe wangsul. Pun sampun kangen kalih Ibu lan Dina. Yundu namanya laki-laki. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum, Ibu. Salam. Bu neng Didin. Kamu nanya ibu neng ngendi? Ya Allah, jin kon pancet ae. Iya ibu di atas. Wis. Nduk, ket kapan oleh mulai? Wis ket mangta. Nembe, Bu. Niki, Bu. Jenengan langsung bayaraken ten Miss Rempong mawon. Ya langsung ya, Nduk. Tak budal, tak mangkat saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyodin, sangu gawe sensasi ngarep. Sebenarnya. Duit arep ora? Iya, apa duit orang? Ya wis. Suan ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki, Bu. Jalan. Kapan jenengan? Suwun ya, Nduk. Aku ya dikai Arto kalau Mbak Yuna. Suwun ya, Nduk, wis eling karo adikmu. Engko aku demet-demet karo duitmu. Aja boros-boros. Ya Bu. Kene, Nduk, kene, Nduk. Dina. Assalamualaikum. Turun. Assalamualaikum, Dina.